Halo sedulur-sedulur kabeh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya Tova Veno. Jadi di pagi hari ini saya mau nyepil kegiatanku, yaitu arep nyemprot suket, begitu lor. Dan ini tukangnya semprot adalah Mas Hudi. Selamat pagi. Selamat pagi. Yang mana beliau ini adalah orang yang selalu ngewangi aku dan teman-temaniku nyambut gawe ning kene area Ndur Gareng iki lho. Ini sedang mengaduk-aduk obat suket. Sampean pertama kali tak jaluki tulung ewang-ewang saka apa Mas yo? Ngeduk sepiteng. Ngeduk sepiteng bengi-bengi kae ya. Bengi-bengi. Bengi-bengi ngeduk sepiteng dan alhamdulillah berlanjut. Bar kuwi apa to Mas kae? Ngecor. Oh iya, bar kuwi ngecor gak iki. Ana mesi dhisik. Ana mesi. Ana mesi, ngewangi ana mesi. Bar kuwi ngewangi ngeslop. Ngeslop sik. Ngeslop. Bar kuwi ngecor dak iki. Ngecor dak iki bar kuwi berlanjut neng gawe kotak-kotak iki, bak kontrol iki. Bar kuwi ngewangi mlester jero. Iki ngewangi mlester iki. Bar kuwi ngewangi masang lampu, instalasi lampu kamar mandi. Pokoknya kabeh di iki Mas ya. Komplit. Ya bar kuwi iki berhubung apa jenenge sapi tenge sing arep dikedhuk kuwi urung sat, soalnya mengisuk udan lur. Berhubung urung sat iki aku njaluk tulung takon nyemprot suket-suket iki lur. Iki lho ngecembeng kok ngene. Begitu lur. Ya wis langsung. Sampeyan wis sering mah nek nyemprot suket, Mas? Wah, lah yo sering. Dari ngalah kok semprot kabeh. Kepiye? Kan dagangan tetep semprot. Maine semprot. Berarti wis paham takerane lho. Ya nek iki agi pisan iki. Nek kuwi biasane nganggo apa takerane? Biasane nganggo Noxon. Oh, nganggo Noxon cair. Cair, heeh. Oh, Cair ki paling sak tutuk, telung tutuk. tolong tutup ngono wis. Jos. Tutup wis sip. Lah iki urung genjot lho, Mas. Makane iki nganggo cas. Oh, nganggo ces ta kuwi? Oh. Lah ning wis tak coba rong. Aneng baterainya ora? Kayak kok baterainya entek. Isik ketok Isik. Oh. Satenge ora entekke oke. Baterai ini. Kondalan sik. Kondalan. Penyemprotan suket lor. Iki soalnya harusnya mau nek misale sapi tenge sat iki yo seperti biasa berkegiatan duduk-duduk soalnya kayak lagi oleh semeter lor. Tapi kayak kelem banyu sementara ditinggal dulu. Ganti acara sik. Gitu. Ini menurutmu alom ora, Mas? Mati iki kok. Mati. Nang sore wis Alom. jos. Apa meneh? Panas. Enggak. Panas wis sip. Nek ngomong gak apa? Nek mati rada suwe. Nek apa? Rada ngomong. Rada nglemengi apa? Cuaca. Oh, Cuacane ora panas banget. rada suwe. Rada suwe. Iki lor nyemprot. Soale ben ra iki men ra dideloki ora kaya semak belukar lho. Kaya ora diopeni. Kaya ora diopeni. Nek nganggo iki cepet matine kayane. Iki kaya Kuwi ampuh to kuwi? ya kaya sing tak omongke iki tak nggo dudung ngen jagung kuwi. Apa jenenge? Sing nggon aku Noxon. Noxon.
Tapi saiki oke banget kok jenenge. Iki ngopo kok ora tak plester lur, ora tak pelur. Wedine engko wong-wong iki ning numpak motor rada minggir-minggir iki lho. Minggir-minggir nek kejeglong rene rak ya malah mesake. Resiko. Mas, nggih. Begitu lur. Ya sementara kegiatan ini golek-golek kesibukan lur. Golek keringat. Oh ya karo iki nih Mas yo. Nggon selokane. Soale ngono wis dijamin lumute barang melu Mas. Lumute kentir. Lumute kok iso ya? Nah iya. Kowe iki nganggo apa ya obate? Nah, ngopo kok walang Gunung Kidul ini semakin kesini semakin langka? Diperkirakan karena obat kaya ngene iki lur. Ha ta Mas? Yudu, Lah? obat walang sangit. Obat walang sangit. Lah iya, Obat pestisida. walang sangit, pereng kan beda. Oh, beda. Beda. Iki kan khusus suket. Oh, lah ning ngene iki apa bibit-bibite ora melu mati? Yo iso Mas. Iki tak melu disemprot apa piye iki? Mas, kok ngendi sampean iki? Iki wong arek urip ben mbok paten iki makhluk hidup iki. Lah ya jenenge we. Makhluk hidup. Jenenge suket lho. Kuwi ya arek melangsungan kehidupan. Mampir sih, Mas. Ora pergi. Anune aja lho. Oh, aman. Penting fokusnya ora. Oh, sing penting pupuse ora. Nang ngene iki. Berarti sampean nek gur ngobat ini wis sering. Walah, aku semenjak garap bawon dhewe le duduk nganggo iki. Langsung mati. Tempat duduk apa le duduk isi alate. Oh, lah kuwi tukulan jambu Mas malan. Ora tak semprot kok. Ora kuwi jambu to? Heeh. Kuwi jambu kluthuk apa gur jambu? Jambu kluthuk. Oh, Jambu biji. iki lur. Kudu di ngene iki lur. Kudu diopeni. Nek ora ndak, nggih, nek ora ndak ngambrus. Dan iki ya berhubung arek poso paling yo kene iki tak nai lampu. Ora gur kono tok sing ning lampune, dadi pinggir dalan iki sisan dine lampu. Begitu, lur. Buat yang belum tahu rencana aku kan iki sing kene. Ikan bangunan ukuran ngalor ngidule 6. Ngulone dadine jiro lupat. Ngulone 12 ngono serku. Serku ngono kuwi lur. Yang menamburi dhewe dapur, kamar mandi ngono kuwi niate rencanane. Iki kurang suwe wis andang kaya ngene lho, tumbuh-tumbuhan liar iki. Rumah aku malah subur. Apa Mas? Iya. Sing dadi tandur ning alas malah ora subur-subur ya. Lah iya sing Malah sing liaran ngene iki. sing liar ini malah ngeri pertumbuhannya. Ini malah ambruk, ini kudu dipotong jadi buang kono iki. Apa? Sak jam ora kudanan. Mimpes? Wis mandi. Oh, berarti to. Iki ketoke nggon kedukan kuwi ora apa jenenge? Ngresep. Mergo lemahe. Lah iya, lemah wingi kan kelet. Lah ya lemah lempung. Lemah lempung. Nek sing sebelah wetan eneng sing lempung, eneng sing anu. Eneng sing apa? Sing gampang dikeduk. Lempung lha kuwi lho lur. Lemah lempung. Oke. Oke. Oh ya lur, informasi saja bahwasanya pembangunan musola
musola yang menjadi masjid kemarin sudah dicor. Tadi gur ini Mas. Lah kuwi jajan apa kuwi? Wah, jajan pion. Mampir sih, Mas. Pokoknya terima matur sembah nuwun yang sudah beramal di masjid depan rumahku. Untuk sejauh ini juga masih membuka bagi jenengan-jenengan yang mau berdonasi, beramal untuk pembangunan masjid bisa WhatsApp iki pengurus Masjid Mas Roni Abdul Aziz. Engko nomornya bakal tak deket nang link deskripsi. Linknya tak deket deskripsi gitu. Nomornya ning maksudnya. Gitu lho. Nek kuwi kepiye Mas? Kudu akeh apa ora kuwi? Wih. Oh iya lor, alhamdulillah semalam saya sudah mencoba nge-live dengan Prism Live dibimbing Mas Koret teori. Pokoknya matur sembah nuwun Mas Koret atas bimbingan live-nya. Alhamdulillah semalam ya wis iki wis eneng uji coba wong apa ya ngiringi koin-koin ngono kae. Dadi eneng klunting ngono iki terane muni. Eneng suarane. Wis kaya Pak Didi kula ta aku. Pokoke matur sembah nuwun. Mau nek sak durunge wis disemprot bapakku lho Mas iki. Kok iso bertahap to, Mas? Bertahap? Heeh. Jadi misalnya wis disemprot to. Heeh. Langsung semprotnya. Oh. Apa anu? Apa nek alum ke disemprotnya mendingan? Ora. Lah? Sing nek tukulan anyar neh. Heeh. Tukulan anyar kudu semprotne. Nah ora dadi ukang ngene iki. Ya. Nek gur sing cilik-cilik ngene kan ora kudu ukang banget apa-apa. Yang penting pupusnya wis keneng. Oh. Malah godhong ya? Iya. Kok nggon godhong nek ngene iki. Oke. Mone dek pas panas kae do mati. Lha kok iki tukul nah. Lah niku kuwi ning sing rada iku ijo iki rada kuning iki. Kuwi kan anu wis tuwa. Oh wis tuwa. Kembang lho. Heeh. Oh. Kuwi wedhus ning ora kena didol iki kuwi. Wedusan ini yang dinamakan suket wedusan iki ngene iki. Wedhus ning ora kena didol. Wedhus ning ora kena didol. Ini namanya kembang wedusan, Lur. Ya, begitulah. Yo nek loro dikabehke ora cukup iki kok. Oh ngejok neh. Iya, iki sing ngedok pisan neh. Ora cukup iki. Ya. Tak kandhani. Padahal sak saset iki piro? Biasane. Nggo regane ora ada. Wong tau tuku sing kaya ngono. Botolan ya. Botolan. Biasane botolan. Iki malah sik garing iki. Ya iya. Wis enteng mau Mas iki. Enteng iki kan. Kan le ngeri nek apa? Nek wis ora ning embune, le ngeri kan ngono kuwi. Sing urung telos berarti urung kesemprot. Nek mlakune penak iki mundur asline. Nyemprot. Duduh nggon jagung ngene iki kabeh aku. Ya ngirit wektu daripada nggo duduk. Wong sak alas iki duduh saka kono engko tekan kene wis anu e. Tukul neh sing duduhan dhisik dhewe. Semprot kena mati ya. Ini udah mati. Parine urip. Urip, saiki kan eneng sing khusus nggo duduh nggon pari, jagung, nggon apa iki? Kacang. Komplit saiki obat iki. Luwih kepenak. Wis kepenak wong tani iki.
Ndak pundi, Mbah? Oh, alah nggih nggih. Monggo, Mbah. Anak-anak muda iki gelem bertani anu. Dipermudah. Dipermudah ikine ya. Wis fasilitas. Cara duduh, cara ngono wis modern kabeh. Lah wong panene barang alat-alate fasilitas wis modern. Iya. Aku wingi sedina malah anu ngaturke bapak. Neng, Aku wingi jenenge dadah keseliwo kene. neng ndi? Nang Karang Tengah. Oh, oh, ning gone kuwi tukang Heeh. sangkal putung kuwi. Heeh. Bar kuwi terus ngunduh jagung. Rampung. Wong. Lah wis kesoren. Yen jikuk pari ini jikuk barang. Lah kok iki ora ngunduh, mau? Tau udan, ya mane-mane. Eman-eman montore. Ora. Lah nek udanan ndak tukul to, Mas. Oh, eman-eman jagunge. Sing omah kuwi urung diunteki kabeh. Sing omah ora kecak wis digo mulih. Iya. Wong tak unteki to omah. Dek kuwi antel sisian. Nek bar udanan ngene iki. Ya wis ngono Lur, untuk informasi pagi ini saya bersama Mas Hudi merawat kebonan, mengilangi suket semak belukannya. Jadi aku karo Mas Hudi nyuwun pamit, sampai jumpa di vlog saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngekok.